pocong ngono kok. Oh pocong to pocong. Tak kira gambuh. Gambuh ya ora enek iki. Hayo padha melu aku ya dolan nyang sawah terono nduk dolan nyang sawah dolan nyang sawah nggih kok nggih piye to dolan nyang sawah dolan ning sawah ngumbulke layangan ngumpulke layangan Mbah Lurah lembah Mbah Lurah lembah jeng napa wayangan jeng napa wayangan pundi Mbah Lurah Mbah Lurah lenggah teng mburi nggih dipun secekaken Mbah Lurah heeh suwi ra wayangan lembah kula tenggo tanggalanipun iya pasti ya lanjut lunggah jajah gongan ya sambi udut ngunjuk kopi ya cocok toh cocok lanjut wis mo alit angkringan kopi yuk tanjak kiki ya kopi bengi yuk dados ngangen-angen ning sajroning wengi kaya-kaya lunggah bareng ngopi katon luas melayani saya wengi katon saya reme wis malit pinggir gunung angkringan kopi tanpa bisa lali kopi wengi wancidan tansah bisa nandarame hatiku linalitan bisa lali saben bengi tansah nggodha ati kang lelati Yup. milang Ya. hati anu jibat ngerinya berarti ya iya ya lanjut gedeng alit iku saupama tansah kemat ya iku mana bebasane kopi wengi Elisa tansah damai Yup.
matur suwun Nduk Dwi minangkani dawuh saking keluarga besar Bapak Sakat sekalian Ibu